Saking campur sari dinar budaya pimpinan dari Bapak Haji Tumar menika saking Ancilan setunggaling geding Kidung Wahyu Kolosibo dumateng poro sepupini semua yang kinormatan sugeng minta katakan kanti merdi komer kini mana kalian campur sari dinar budaya masuk deh. Rumekso ingsun lakune songoyo woro kelawan meka hawa hawa kang dur angkara senajan setan gentayangan tansah kawerupeto hingga pusing jaman matek ingsun nyirep geni bisa murka mampir hertening ponco saben ule sing netra linambaran sekawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati kelbu samudra bebuntuning laku tumuju teteng Gusti zat kang amurba dumati manunggaling kamula Gusti rentek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Ngitung sabda kang luhur kita
sing tresno tondo luhine toroso rasa-rasane ngati katya tirta kang suci kawistara japa mantra kondang dadi pepadhang palilahe sayang menawa Santika Bawana Priti Sasidikara Ing Sasana Asmaralaya Sri Narendra Kala Sepa Winisuda Ing Kekana Dedan Kingsir Sewuwarsa Sikro Mranata Paris Nyawiji Kumolong Dampyak-dampyak Kumrekut Lampangi Binarung keprak watangan kadi Kumelar ngebai Sora ego morong Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun para pamirsa. Kanthi pangucap meneng meleng-meleng bae ngarsa ilahi. Awit sampun paring rahmat miwah nikmat tumrap sagung dumadi ingkang wajib den syukuri ing sarina sawengi salami kanthi sawutuing ati patukara puja brata konjo mring yang sumpa nelangsa bramantya ibarate wong sak donya padha gigila awit kaperbawan berkah kang maha suci rahayu rahayu rayu midodonir ing sawikala nuwun Sanghyang Ning para sepuh pinisepuh para aji sepuh ingkang dahat satuhu kinurmatan para rawuh ingkang kinurmatan kakung sumono putri ingkang kawula hormati mliginipun dumateng panjenenganipun pamangku dalem nggih menika Bapak Haji Sukiat amin Allahumma amin Allahumma nggih Mbah Kiat dongake nggih Mbah wis ketoke macem bile wing dalu ing kalenggan menika ingkang Bapak Sukiat menika netepi darmaning sesepuh bile molong keramekaken ingkang putra ingkang putri diajeng Vera Intan jatuh kramanipun kalian Dimas Fahmi Eko poro rawuh ing niromatan kakung sumur putri estu nyuwun idi pangestu dumateng pinanganten sarimbit mugia dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah amin Allahumma amin durga yuswa panjang umur amin Allahumma amin poro rawuh ing niromatan ingkang lenggan menika Dinar Budaya Campur Sari Mijil saking Kancilan pimpinan Bapak Haji Tumar badhe hambabar para ibu waranggono ing samangke nderek ngregengaken swasana pramila
para rawuh kawula dherekaken sugeng midhangetaken kanthi merdika mriki menika. Kalajengaken ing dalu menika ugi didukung para kanca-kanca saking media Mitra TV alias Gedebus TV menika tukang syuting. Menika rencang-rencang kanca-kanca saking OP Production Sugeng Makaryo. Ugi boten kata lumpen rencang-rencang saking cumi-cumi audio menika Surabaya. Ing samenika menika ponakane cumi-cumi nggih menika Black Kutak Audio. Termasuk Nos Audio. Merpati Audio Sugeng Makaryo. Para rawuh ing kinurmatan ingkang sepindah kawula timbali. Diajeng Widya Michel saking Kota Atlas Semarang. Sumangga. Jengaken ingkang nomor kalih menika vokalis ingkang sampun kondang kalau kosak Nuswantoro menika tigang alam kadose kondangi dunia akhirat juga alam baka ning alam kubur wis viral ya mbak sinten to menika diajeng Rena Kansa Jenggot Naga. Jengaken ingkang angka tiga menika Mbak Yu kula ingkang kagungan obyek wisata Kali Bening Tanjung. Nggih. Sinten to menika? Mbak Yu Sri Mukti Sri Susui Kawakasaki Mitsubishi. Talumpen dereng regenaken swasana ing dalu mriku ingkang nembe kuliah ingkang nembe semester sekawan menika tesih kuliah Bapak Ibu monggo nek ajeng ngersakaken mantu nggih kawula timbali diajeng Putri Michel saking Kutha Magelang. Boten kata lumpen sugeng dalu rencang-rencang dari saking LSM Harimau menika Kang Jo Pak Sigit dalam konco-konco Sugeng Makaryo ugi boten kalau tumpuk kata lumpen menika Bopo Haji Gablok saking Bucu ugi Bopo Haji Martoyo sugeng dalu ingkang pungkasan
menika tasih ponakipun Mak Soimah saking Pati. Sinten to menika? Nomor 9. Kuwi mangke bal-balan. Diajeng Trika Kusumawardani. Sumangga. Para rawuh kadhumatan sukem ing dalan kali mergo menika langkung sumangga kang campur sari. Dinar budaya masuk. Oh,
Matur sumanuwun kalau wau nggih gangsal biduan napa caping gunung kangge jambi saraf sayah para sepuh pinisih pangging kinurmatan ugi rencang-rencang LSM dari Harimau menika selamat berduka sukses buat anda semoga diajeng Sri Mukti Sampur Sari Jinar Budaya masuk he Wilujeng dalu Mbak Sri. Nggih, wilujeng dalu Kang. Nggih, kadose kok sehat seger kuwarasan nggih. Alhamdulillah. Nggih, mriko. Matur suwun wedalipun Mbak Sri saged nderek ngregengaken swasana ing dalu menika. Lan jek saged wong kene mah ya kok berotot kok ya. Oh ngono. Jane ya mah ya. Ya mah tenan to. Lah request sing digawe. Lah niki ya bot-bote ya. Eh nggih, matur suwun. Nggih, menika mungkin ada salam-salam terakhir sebelum Lho kok terakhir lho sebelum Anda nyanyi maksudnya. Oh. Nggih niki kagem Pak Martoyo. Nggih, Bapak Haji Kiat. Oh nggih, kali Pak sinten wau, Mas? Pak Gamblok. Oh nggih, Pak Gamblok. Sengleng Gamblok i wong. Oh, niki mau nggih sampun kepanggih. Sampun berjabat-jabat tangan. Nggih, kadose mangke tanggal 33 kita disuruh ke dapat jomnya. 41. Semoga Mbak Sri menika pamundutan gending menika nggih. Caping. Caping Gunung. Bapak Haji Tumar adalah sak kanca-kanca saking Trudina. Oh, ngenomi. Kok ora ketok ya, Mas? Lah wis peteng awake ireng, kaos ireng, topi ireng. Oh, memek. Nek pas meringis entok sing ketok untune. Lah kok ngono. Lah niki ngangge bawa napa, Mbak? Lah sih to ya. Iki ngangge bawa. Ciri khase, ciri khase. Pak Gecol Sugeng Dalu, Pak Ladu kan cininilan nggih. Jika mereka nggih. Okay. Kok ya ora patek ketok ya. Lah ya ning kene iki kadangan. Lah ya mbok nyedak. Sepiro, Gung? Aku ku ya takon sepiro wae. Aku nek ora pas iku ya ora penak lho, Mas. Ngono. Karo Mas Anton ya ngono. Sepiro, Mas, anumu? Tak takokno sik. Engko tak jembengi. Iki ya nganggo ngono barang. Oh, ngono. Nggih, semoga. Manuke Pak Kiat ya Muni. Oh, manuke Muni. Sing umur-umur semono iku ya sing nek roh enak-enak lah sing get. Kok ya langsung diget-getno ku lho alah. Iya wis lah. Ayo alah kok ya. Nggih, kok it. Heeh. Alas tiok nggih Sugeng Dalu. Iki penggemar-penggemar PPPJS mungkin. Penggemar PPPJS. Sugeng Dalu, Bunda saya Mama Siska, ugi Bunda saya Bu Sri. Bu Tumar ya, Mas. Butuh kembali. Ya, juga kita semoga. Yen memaca. Semene lho Mas. Lah saiki kok ya wis wani karo wong tuwa. Lah le ngajari ya sing gurune aja ngetak apa ngeplaki kendang tok, kudune ngeplaki bokong. Lho lah kok ngono. Oh, maune ya sepira ya wis wani kok ya pinter ya Mas, saya suwe. Heeh. Alae. Engko saya suwe ya pinter gateli ya. Apa?
Gateli. Apa iku? Ya ngono kuwi. Semoga. Dan gayeng hendek. Iya ma. Lah ya gayeng to. Iki jam pira ya limbukan kok wis metu. Ya sak senenge to mak. Pira betak-betake ngibur para sedulur ning sekuping. Ngono nduk. Iya. Heeh, dalange ya pinter sesan. Pak Sas. Oh, yeah. Pak Sas. Nek Pak Nur? Iya. Lho ya kok ya pinter temen. Ora genar sisan. Oh, Danar? Ya. Pentol, pentol? Ya. Yo, semangga. Tapi. Piye? Pacitan se. Oh, pacitan. Lah kesusu to. Lah mau ngakone jenengan ya ngono kok, Mas. Oh, ngono. Oh. Neng ya enak kesusu daripada kesikut. Nek kesikut atos. Semangga. Pepet suwe. Mangga. Panas udan. Udan panas, panas udan. Udan panas. Panas-panas di udan nih. Cocok iku, Mas. Kayak diingi ya ngono, panas-panas langsung udan, di udan. Seger ya, Mas? Wais. Sugeng dalu Bunda Kesi, Pak Darlang, Pak Mariono, Pak Karjo, Pak Kris, Pak Kajua saking Jepang, Pak Purugi sugeng dalu. Oh, baby.
jangan lode bojo loro mateng kabeh ae ning gunung ge suara tanpa rupa. Apa iku, Mas? Ana ngono gondo. Ya ngono dadi wira swara barang. Ora gur nek mburi ya, Mas. Kok it alas tiok ngko. Cukup dalu. Iki wis anggar campur sari dina brurae iku ana. Kipli ring di absen iki. Prai tanggal abang ya. Tanggal tuwa biasane. Abang. Abang. Ya, semoga. Goyang tipis-tipis bersama campur sari Cina Berjaya masuk deh yuk kan tobrok ngopo ngilang-ngiling. Ya sing ngene iki ana sing ngetes takon. Ngeten iki pinten masalah murah-murah mawon, Bu. Ngeten iki sak panggung rejing. Sak sonsone. Sak pinten, Mas? Ah, meniku sejuta mawon. Oh, jope panjere. DP-ne. DP. Ah, engko takok karo Mbah Kiat to ya. Ngene iki pira, wis. Ora ngentekno sapi sito, susu dulu. Malah pedet sito ijik susu. Semoga alhamdulillah dulurku tuwa Pak Kajua. Oke, tangan iso wis teko ya alhamdulillah. Dhewe ceng dalu. Bar tak idoni. Oh. Lah tangan ngececeng kok tak idoni kok. Ajih. Terus sembuh. Alhamdulillah kersane Gusti Allah. Nggih, nderek ngegengaken suasana. Sumangga. Catatan. Ayo ngantok, Dok. Goyang tipis-tipis. Mangu mangu.
matur suwun Mbak Sri Mukti menika. Nggih, mugi barokah nggih. Amin. Kalajengaken menawi dinar budaya campur sari. Masuk he. Sugeng dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Aku tansah sesarengan kalian dinar budaya campur sari. Masuk deh. Yen tutu andai lo mas, gue Adela. Terminal mati on nyambi kenanganku, ora bakal aku ngalekake. Biyen aku duwe pacar tanpa epak pikiran bakal pecah. Sugeng dalu Mas Konco, dalah tak konco-konco. Pak Harto, sugeng dalu iki. Kancil ngaturke sugeng dalu iki. Dumateng warga Kancilan nggih, Mas. Bojo loro. Wah, cocok. Yeah.
bonus satu kali lagi. Kagem Pak juru kunci ya. Jing Rena Kansa berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari Maksud Hei. Cing Rena Sugeng dalu kacang mas. Duh kok kacang gitu. Yuk semoga berkolaborasi bersama Lulu Nirwana pelan tapi pasti news. Monggo. Dipisaui sing duwe ngono. Ora teko wong e. Asik bocah loro. Dinar Budaya Campur Sari Maksud Hei. Sopo andong tresno aku andong
Dinner Budaya Campursari masuk hey. Masuk hey, hey. Yuk Kang Karjo asik Pak Sike campur sari masuk deh. Dia cek amung seliramu sing tak tersenang. Biar bagaimanapun di sana gunung di sini gunung. Yang penting kamu bingung saya bingung. Yang penting kita bisa ketawa. Padahal deneng. Bingung rasa niatiku
pulang lagi ke Taman Asmoro. Rasa satria bisa lali, esok awan bengi tanpa beda hati. Dinar budaya campur sari masuk deh. Terus Mbak Nuwun. Wah. Iki kudune diatasi iki Mbak Martoyo. Ya, semoga bersama Dinar Budaya Campur Sari Masode Lintang Asmara. Leng-lenging griya mangu-mangu siang pantoro ratri mung eling manis sing setiaku iso handuweni merangsang tiasu lakuni rasa kangen ang liputi lintang bulan jadi saksi siko polo kang tumingang janji supaya bukti supaya mati
seger banyu langit wonge yu tresno mungkin yo tombo sesajone patenku wong bagas antep nang rasa iku tresna budaya campur sari masuk deh banyu langit mas sikro bolokan tumingel singeti setiaku bisa anduweni jogeti mas marang setia sulaksmi
iso. Tenane ya. Tenang ya. Widya maju malah hujan. Moga diajeng Sri Mukti. Nih, semoga. Semoga Mas Lulu. Cukrak, awakmu kudu dadi bojoku. Ya moto gandeng. Roro cukrak, kowe pancen ayu tenan. Lah ya to. Ora tau yen aku tansah kesmara. Panggitmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan cukup banjung kowe aja kumalung oh wong lanang perang iki kanggo kuturung rampung bela pati tobat-tobat kowe wanita keparat ulang yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging ratu damar moyo aku duwe aji sekti Pandhawasa Roro jungrak manuta pun mundut arwa Joko Bandung aku tarbebe bena Candi sewu sewangi kudu dadi Iya jungrak panyuwunmu tak turut enak tenang tuh ya Roro jungra pancen kowe ayu tenan ora mungkal yen aku tansah kesmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat
kowe wanita keparat, ora ngerti yen bantung lanange jaket. Putra ratu pengging Prabu Damarmoyo, aku duwe aji sekti Bandamasa. Jaka Bandung, aku terbebe Bandung. Jaluk opo kudu dadi iya jogreha panyuwunmu tak turuti. Asik Roro Jonggre, asik ya Mbak Supai. Monggo Pak. Yo Pak Dikembut, Pak Dimaryono. Yo Pak Lek Mariono di sana Pak Darla. Ibu Kesi, Pak Juru Kunci monggo. Pak Juru Kunci Roro Jonggreng. Oh nonton wayang loh, monggo. Go, Mbak Sri. Tonton tayo wajibnya tonton goyo, sesutesno podo ngimpin jalo kende. Kulino ale. Kulinane ngono. Oh, ngono. Iku mau nyambung apa to, Pak? Oh, nyambung nonton. Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campursari. Masot hei. Oke, ada yayangku tercinta di sana, ada Mama Yuni. Okay. Nek dindi kok yayang iku. Lah iya, yayangku beru hari. Iya. SNP SNP Indonesia. CHG Record Surabaya, cumi-cumi audio, belakuka audio, los audio. Adela, Adela, Adela. Yang kowe jaluk lebih, mending aku singali. Yang uwes mati rasa, endang ngomong. Kang tresnanmu yen kowe jaluk lebih, mending aku singali. Yen uwes mati rasa, endang ngomong. Ojo mbok kanduli karo pundakmu luntur tanpa wirno bekas ning
ono ning pundakmu ilang ora bakal bali bali ni tanganku ilang bareng rasa tresnaku dinar budaya besar dari Bapak Haji Sukiat Sugeng Tali Bolo-bolo dulur-dulur suku Pendan sekitarnya Tubanan goyang dong wasai ada Pak Harto Mas Ponco Pak De Kebut Pak Gamblong goyang wasai hey hey yeah, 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 yeah. Itulah tadi performan dari Rena Gansa satu pemain selendang biru. Iya. Yeah.
masih satu tebang yang cukup rancak, nanti kita kembali ke nuansa campur sari. Masih banyak, yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari, Mas Sode. Thank you.
Sultan Bu Sri Sampun. Matur sumanuwun jajeng trika monggo menika Pak Harto dalam kanca-kanca menika tayuban wis apa anane nggih. Kowe iki Pak Juwa iso iki malah yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campursari Mas Sode. Semoga Pak Darlan ugi mangke nggih. Irang setunggal Pak, monggo. Irang setunggal, pakai kebut, monggo. Yuk, kirang setunggal, tambah setunggal mulai. Thank you.
Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari, Mas Sode. Monggo. Ayo Kak, kok yuk malah men. Asik. Menayuban. Kota Ayuban, dijenan barang. Podang kuning Mbak Sri. Podang kuning. Mbak Don iki pakai gantian mue bapak-bapak mriko. Nggih. Podang kuning. Nggih. Asli tayub. Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari, Mas Sode. Moga. Wes ayo podang kuning versi tayub. Oh,
sembah nuwun Bapak. Nggih, matur sembah nuwun gantosan. Monggo, Pak. Nggih, monggo. Pak. Nggih, nggih. Apa niku rombongane Pak Sinten niku? Monggo, Pak. Monggo. Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari Mas Sode. Gundel gandul anak putih, apa kowe sing duwe met? Apa memet menengae? Gundel gandul anak putih, apa kowe tumi mono?
Pripun, Mbak? Nek pripun, Om? Ya, semoga campur sari dinar budaya masuk deh. Langgeng gayane ngrasa. Ngene, ngene iki Ferry karo Kang Togok ya masuk Pak Harto barang ya. Wah, langsung nyawer. Mas alhamdulillah. Aku tahu Mas Togok ya, Mas. Kali aku, Mas. Ayo, sing beru ah. Mimpiku sayang, yen aku kangen suaramu, lirih no tumbang tangismu, terus koyo ngeneng urepku, terus sayang aku, rano sing ngalang-ngalangi, ra ono sing rusui, feeling ning atiku mung kowe. Paling ngerteni aku bisa nonton kurangi aku. Yono, Pak Juel, Pak Darlan, Pak Pur, Oisei. Tono Ki Heri asik.
KBR langgeng gaya ning rasa. Juga terima kasih Kang. Mas Togok, ada request lagu apa? Biasanya arep nyanyi deh. Mau ketemu Widya, koyo lali karo aku ya sampean. Ayo duet. Apa ini? Oke, Widya menika sesepuh pin sesepuh pengen taibat dulu. Untuk Pak Kiat ya. Untuk adik saya Intan semoga berbahagia ya. Untuk keluarga besar Pak Kiat, Kak Ipur, Kak Mary. Apa itu? Mangga Mas. Kapi, Pak Erto, Pak Erto, monggo, Pak Erto, monggo Pak. Kini ku telah kembali, kembali padamu kasih. Sekian lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira rindu segala galanya. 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 Budaya campur sari, galak-galak, panggil Thomas.
Sugeng kutur nggih. Takkan lagi ada satu runcingnya bambu menusuk hatiku karena aku tak terima. Thank you.
apapun tulang di punggungmu tak mungkin mampu membuntutiku. Kita tak berdaya walau saling cinta berpisah itu jalan yang utama. Sungguh kau tega Arjun. Hitam ini, tongkat panjang ini menjadi teman sependerita. Kerudungmu yang cantik bersulam permani tak mungkin bersatu dalam hatiku. Hai lelaki pengembara, biarkan biasa ya. Baik, monggo untuk Pak Adi. Oke. Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari. Masuk deh. Monggo Pak Adi, rencang-rencang pun. Semoga Mbak Sri. Monggo Putri. Monggo. Iya iyo. Masukin monggo derek usahakan beso. Terima kasih.
Kolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari Mas Sode.
Jih, matur sembahnuun Pak Adi adalah saya konco-konco. Jih, mereka. Jih. Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari. Masuk hei. Jih. Juga saya. Nasibku, nasibku si orang tuna wisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari kiri matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Wasik, tidak budaya campur saya. Enak, Mas. Masuk, hei. Bagian asik. Luar biasa Pak Sugi, sehat selalu. Baik, langsung tutup banget yang sudah terprogram. Kali ini ada Mendua spesial Pak berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari. Masuk deh. At
ayo bule goyang ya. Langsung disambung satu tebak kali ini yang mengingatkan sejarah kita. Ada sepiring berdua, terus disambung ada iming-iming, setelah itu tayupan lagi ya. Oke, ising nayup. Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari, Mas Sode. Oke, semoga ada Widya. Sa, entai solar gitu. Seling sakti. Yeah.
apa aku sih udah nangis tenan. Thank you.
Ojo putih-putih but Rambo. Tomar asik. Pak J, Tomar ini piye to, Pak J? Joku dewe he he ha ha rindu siapa rindu ku joku dewe he he ha ha kalau cinta milik orang lain ya percuma satu biarlah diriku goyang bersama Dinar Bunjang Campur Sari masuk deh. Kepanasan, rano opayo,
pundutan saking Bu Kesi sampun diatur. Nggih, baik. Pripun, Bapak? Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campursari, Mas Sode. Monggo bersama Dinar Budaya Campursari. Bebasan koyo ngenteni utane mangsa ketika najan mung sedelo ora dadi apa penting iso ngadepke ati hawa semono uga rasane atiku yen tansah nunggu tekamu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen kangen ni atiku Dinar Budaya ora ono sawulan nanging saiki wes luwe ing janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe sa u
nunggu tekamu. Rak kroso setahun kowe ninggal aku. Mohon izin Mbak Giat, menika tak delok kanca-kanca wis do ngantuk, wis do kesel. Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari. Masuk deh. Lah sing daplang sapa iki? Monggo. Pak Goblok. Pak Tumar. Serono wong ya, Mas. Lah iso kembang. Kembang gatel. Monggo Pak Martoyo, wolo aturi minggah. Kembang melati angka melorone ganti. Kembang kecubung angka me atiku bingung. Kembang me mawar tresnan kubus kacung buyar. Mulo wong tresno ora kena nggo. Ora becik
kegiatan Pak Niki niku mboten pripun nggih? Yuk berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campursari Mas Sode. Nggih. Dor-dor terus mboten apa-apa. Ya Mas,
matur suwun. Bopo Sariki, nggih matur suwun. Satu tebangnya bersama Dinar Budaya Campursari. Masuk deh. Selirani wong sing bisa
Matur suwun kalau mau campur sari dinar budaya, campur sari masuk deh kali pimpinan dari Bapak Haji Tumar. Kurang lebihnya spesial untuk kagem Bopo Haji Sugi adalah sak keluarga. Matur suwun nuwun agunging panuwun bobile anten kelintang kelintun atur kawula sak kanca nyuwun lumunturing samudra pangang sami Mbak Martoyo adalah ibu matur suwun nuwun kanca-kanca saking LSM Harimau Pak Sigit dan kanca-kanca juga semua lapisan masyarakat sekuping matur suwun nuwun karena ukusikum wa nafsi bi taqwallahu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur suwun nuwun.